Sugeng Rahayu pasugatan Jin. Mungkin saestu. Dan poso ki tetep halus aku to Mas. Tentu yo apa-apa kudu ada perubahan. Kudu perubahan. Iya, karena ada hidayah. Hidayah itu tukang masak. Sama semuanya wis diborong karo kagungane dhewe iki Mas. Oh ya, cuci kabeh siap. Terus itu duwe garwa terus ada peningkatan apa ngono. Peningkatan. Ada anak gemen. Anak gemen. Itu meningkat. Women dasar. Lah ya kan jarene ana sing peningkat kok lho dadi tahu. Saya tinggi. Nek ini ora meningkat. Melanjut. Lho sing disuwun kan ya ngono. Enggal-enggal diparingi momongan sing saleh lan soleha. Boyane ngomong sing bener. Nah, lho ngomong kan bener to. Ayo ngomong apa? Ngomongan kok. Apa mau sing ora kesel sing ngomong bapak karo mboke. Kagungan putra. Ingkang saleh lan soleha. Karo ngomong bangsa kowe kuwi, ngomong kuwi bangsa. Kedek iki kedek kabeh. Yo tak kedek bapak efek. Halal bihalal ini. Amin Mas Hamzi ya. Siap. Nek kita eko wis bosen Mas Fauzi to Mas. Tak sawang-sawang ke mau ki. Apa mau begini dolek-lekan kowe iki? Umpama ngono kuwi wis sawarga. Mangsaku. Aku iki kenal tekan kok. Umpama nek di rumah kami ning pantai yo, ayo pas los. Iya. Serius. Yes. Sangune saiki. Apa? Kita ayo marke global. Ayo, tak aja sih Mas. Iya. Monggo kan Mas.
kinten datang di para tamu langga saya di Pirawo milu kana langgahan rasakan